Genduk Suhartiningrum binti Bapak Haji Tasmin Siswarjono. Nah niki Mak? Iki Pak Niki kosong. oh kosong niki. Kosong. Nah niki Pak Dimulyanti binti Simbah Siswarjono. Nah niku Sumartini binti Pak Marioto. oh Pak Marioto. Niku sing kembar kuwi niki nggih. niku anake mbok sing kembar. Sri Rezeki Sri Pamuji. Oh adike Om Joko. Oh enten le. Kalian ini juga kembar? Tadi mboten dhewe. Oh, sinten iki? Pak Mas Slamet karo Mas Rahayu. Mbak Slamet sampai Mbak Rahayu niku Mbak anake mbokku Pak. Nggih niku anu Mbah Wirasarjo. jenengan anune kakange napa Mbak Yune napa? Kakangku. Oh, kakang kalih Mbak Yu. Nggih, sinten wae sing mriki wae? Sini Siji Slamet Rahayu, siji Slamet Rahayu. Rahayu tok. Oh, Rahayu. Nggih. Nah, niki sinten iki? Niki Mbah yang Solon. Oh, Solo. Wis Solo. Solo. Niki Mbak Sinter. Dan Mbak Sri pundi Mbak Sri? Sinter. Mbak Sinter. Mbah Sinter Kakang Putri, Mbah Mata Jatuh Kakang Putri. Motor Jatuh Putri. Jadi ini kirang pinten tok. Oh niki anu Iki Mbah Mbak Sri ya. Sri ono nggih. Terus niki Gentano. Nggih. Iki kok calon Mbak Sri kene. Suatu. Nggih. Niki kemudian nih sepuh. Kemudian yang serpah ya. Serpah kalah ini. Oh, aku kami putri. Nggih. Wirasarjono. Raja Supartini. Tasmin. Keluarga Gagatan niku oh sing Jogja. Oh. Mbah Iman sinten? Oke. Niki anune Mbah Tasmin ya Allah. Pak niki. Wah lali anu. Iki kok calone. Ade karo aku. Nek isih aku yo kok kene nek ade yo nek kene. Panjang yuswa sehat, mae. Nggih niki